Selamat menikmati, selamat menonton bersama Dewa Putra luar biasa. Oke, kembali masih spesial di Bingkis buat yang punya hajat sekeluarga. Jadi kenangan kanggo sampeyan sundrima pentasan uga arep kangen dudu cari cerita dudu cari wong kandang Dewa Putra sungguh luar biasa. Ayo masih kangge ayo dapat kanggo sing duwe hajat asik. Dewa Putra titinada grupe bos jungkat pimpinane ayah dapat masih dibingkis kangge majikan tua kakek bapak Sarip sareng ibu Kartini sekeluarga Majasi Indramayu asri kotane buta ijo lan kebo edangan barongsai atraksi loncat jadi kenangan kanggo sampeyan sundrima pentasan uga arep kangen dudu cari cerita dudu cari wong kandang Dewa Putra sungguh luar biasa. Kembali masih spesial kangge mimiku Haji Leli ayo Mama Lura asik ayo dapat sing hajat. Indramayu asri kotane buta ijo lan kebo edangan barongsai atraksi loncat dadi kenangan kanggo